Habis bangun rumah ini, anaknya Mbok Dik itu meninggal. Jadi semenjak ditinggalkan anaknya itu, ya wes, ndak bisa meneruskan buat makan sehari-hari saja Mbok Dik buruh-buruh. Ini Mbok, intinya pokoknya tim Blakrak iki selama pokok rezekine ning YouTube sik diparingi kelancaran sampean dongakne. Insyaallah ndak lali panggahan, Mbok. Sampean panggah oleh jatah lah kok Blakrak. Mas yo kuwi uduk sumbangan, maksudnya tim kuwi duweke pribadine cacah lho Mbok uduk. Lek mek gur titipan engko lah mbok kadang lek jenenge sumbang. Halo teman-teman sahabat Blakrak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman, hari ini saya mau cerita sedikit tentang kehidupan Mbok Blendik ya, teman-teman. Nah, begini teman-teman. Saya mau menceritakan apa jenis kisah rumah yang tembok ini. Kalau rumah asli Mbok Blendik yang bagedek itu tadi ya, teman-teman. Nah, ini cucunya ini. Ini cucunya. Nah, saya mau cerita ya. Kisahnya. Nah, ceritanya teman-teman, kalau ini adalah rumah asli Mbok Blendik. Nah, rumah asli tempat tinggalnya dari zaman dulu pokoknya. Nah, nanti saya ceritakan kenapa ada rumah ini ya, dan ini statusnya gimana rumah ini, saya ceritakan. Inilah rumah aslinya Mbok Blendik. Kayak gini. Ini. Nah, jadi gini teman-teman, saya mau menjelaskan rumah yang utara ini ya. Ini ceritanya begini. Mbok Blendik itu punya anak perempuan satu, udah gede teman-teman, udah gede, udah berkeluarga dan rajin bekerja. Kerjane mbiyen ning timbok ning Surabaya ya. Apa? Anaknya sampean wedok. Nah, gitu. Nah, larane ning Manado. Lorone pas ning Manado Sulawesi ya, Sulawesi ngendi ya sembuh pokok Sulawesi lah. Berarti digawa balik rene dalam keadaan loro pisan, Mbok. Wis nemen. Mamane ngono wis apik. Wedi karo aku balik nang nggo dhuwit sirape jujug nang ngene bose sing iso nggekne omah iki nang Surabaya kono. Oh. Terus ngebel anake kuwi, mak iku nesu apa enggak, aku enggak nggo dhuwit. Berarti pas ditinggal ki anak-anak iki wis gede iki, Dendi barang. Wis umur piro, Den? Apa? Kowe kelas piro ditinggal ibumu? 5. Kelas 5? Lah Rihan. Iya kok. Kelas 6 padha kok. Rehan iki kelas 6. Wow. Nang sekolahan. Sukemes. Nggih. Begini teman-teman, sejarahnya rumah ini dibuat atas kerja keras anaknya Mbok Blendik, satu-satunya anak semata wayang ya. Belum sempat. Yes, cuma ekor ngatek tok rumahnya. Rumahnya iki pun rumahnya kecil. Ukuran piro to Mbok iki ombone? Lambo lho aku pengen. Iki ngalore paling sekitar 5 meter apa enak ya? Ngalore to. Oh, 5 meter paling ya. Mosok to. Limongan iki, papat musuh 5 paling. Lek mundure dawa iki, mundure paling 8 meter. Ronone ta? Ngalore. 5 paling. Ini rumahnya. Ukurannya sekitar lebarnya 5 meter, panjangnya 8 meter, dan ini pun masih kosong melompong. Teman. Nah, karena habis bangun ini terus meninggal ya, Mbok ya. Habis bangun rumah ini anaknya Mbok Dik itu meninggal. Dolanan anake to nukokne beda. Jadi meninggalnya wis berapa tahun, Mbok? 2 tahun. Nah, sewune sumber. Oh, 3 tahun nggih. Nah, ini. Jadi masih seperti ini teman-teman kondisinya. Jadi anaknya semata wayang Mboknya, anak satu-satunya itu. Gini teman-teman. Jadi lesehan, kosong semua. Jadi semenjak ditinggalkan anaknya itu ya wes ndak bisa meneruskan buat makan sehari-hari saja Mbok Dik buruh-buruh ya teman-teman. Jadi nanti semoga rezekine Rehan karo apa Dendi iki
Nyelot gede, nyelot beneh, nyelot iso nyambut gawe, omahe dipiki ya, Den. Kayak wis ra sekolah, Den? Wis dak sekolah, Mbok? Iki terus nenek SMP lho. Oh. Aku ora. Nyapa? Oh, gak mau sekolah pisan. Males, Males sih. teman-teman. Ora. Aku kenapa tau? Yo, nek kowe wegah kok diinginane didaftarne sendiri kok, heeh. Sapa sing kon? Aku. Lah kowe aku tanya ra gelem ngomong. Nah, inilah teman-teman adanya. Semoga dan Mbok Ndik itu hanya mencari apa? Ramban. Ramban itu rumput karo manjing lek pas enek manjingan. Ngono Mbok ya. Lek mancing lek enek, lek ya ra mancing. Kalau ada ya bekerja disuruh orang, kalau nggak ada pekerjaan ya cari rumput sama luru-luru kelapa, cari kayu di hutan, teman-teman. Jadi doakan ya teman-teman, semoga anak-anaknya Mbok Ndik, cucu-cucunya Mbok Ndik ini nanti rezekinya lancar. Terus bisa meneruskan ini. Jadi intinya omah ki nek cah loro iki Mbok ya. Nek Rehan karo Dendi kuwi. Rehan karo Dendi tunggal to. Oh, tunggal kandung. Dendi sing rada lemu ke mang. Iki Dendi. Dendi sing iki. Dendi iki. Heeh. Rehan sing lemu ke mang. Oh, sing kok rumahku kok mirip Rani. Sing ndi? Sing tak emang. Kok lah. Adike. Nah, begitulah kira-kira teman-teman. Jadi kalau Tembla Karak itu ya membantu Mbok Ndik itu ya semampunya, karena ya setiap bulan pokoknya ada rezeki lebih ya disampaikan ke Mbok Ndik, ada rezeki cukup ya oleh oke. Titik ya titik. Intinya begitu teman. Karena di YouTube itu kan ya pasang surut ndak mesti. Kadang kadang enggak gajian sak ulan ndek ngimbak ning desa. Bulan iki ketoke ya ya. Bulan iki lek sasi ngarep. Bulan Juni lho. Oh, kowe cah resuk bulan Juni. Bulan iki intine Juli iki aku Kowe rong sasi kas lagi nompo bayarne. Kowe ora ambang batas to saiki. Dadi gajimu bulan iki caire bulan ngarep neh. Dadi kowe rong sasi kas sik lagi iso nampa duwe. Ora masalah. Margane sing ndek iki ndak bayaran. Dadi iya lho, Mbak. Keinginane untuk beras jatah kok penduran ora entuk rong jatah ndak entuk. Rong jatah. Kurang rezeki, Mbak. Sapa ngerti nek hikmah. Yes, ngono kuwi lho, Mbak. Rezeki sing ngatur sing kuwasa. Lek obo banjir rezeki ya ngono kae ora enek pedote. Lek obo surut ya wis Wong rezeki iki segara surut lho, Mbak. aku ki keinginane ki lho pas Lho, Mbak. Dadi ngene, Mbak, intine pokoke tim Blakrak iki selama pokok rezekine ning YouTube sik diparingi kelancaran sampean dongakne. insyaallah ndak lali panggahan, Mbok. Sampean panggah oleh jatah lah ko Blakrak. Mas yo kuwi uduk sumbangan, maksudnya tim kuwi duweke pribadine cah-cah lho, Mbak, uduk. Lek mek gur titipan engko lah mbok kadang lek jenenge sumbangan iki kadang yo enek akeh, kadang yo blas, tapi masih ora enek sumbangan dari donatur insyaallah tim Blakrak panggah jatah lah. Wis ra ketangko mek gur di beras 10 kilo 15 kilo per bulan sak karo duwite cukup engko insyaallah. Maksudnya sampean ngasine darani Mas apa adikku? Itulah teman-teman. Kula niki dititip. Lek masalah rezeki sampean ora usah khawatir. Sing ngaturi kabeh Gusti Allah. Lek kaya tim ngene iki ora iso menjamin ya, Ning. Wong ade menungso kan. Ora iso menjamin rezekine wong. Kadang gak ade saat. Ya, sate masalah. Penting sik iso naem alhamdulillah. Lek menungso kita kan mek gurge perantara ya. Kok pikir aku golek digethaki iki lho ya Allah, anakku aku kita. Ora, Dik sambel lek getaki. Oh, cah nom. Adikku mbiyen saumuran mene tenanan. Tenanan aku wis ngadepi bocah sak mene. Sambel lek getaki ya, Mbok. Oh, getaki mboke. Aku tuh ngene. Lah aku ki lho Den, nanti ditinggal mati mae tenan yo aku ki urung lho. Tembung semak karo anakku. Nah, lho. Duwe balik lunga pas cedok ya duit cedok.
Aku iki Duneh pal pokoke anake ya. anake edak ya. Lah kerjane Surabaya gemi iso gawe omah. Gurang Surabaya. Ya. Iki mung dadi ART ning Surabaya iso gawe omah. Berarti termasuk dhek iki terus niat tenanan kerjane nggih anak nggih emake.